wancine. Sampun tiba wancine sedaya keluarga pandengan putra Mandalawi Sanggeni badhe suguh sekul suci suka kagem bangreksa dusun Temboro Cemoro Kandang. Badhe ngaturaken sedaya kelepatan menawi kula DJ Bendot kalian sedaya keluarga putra Mandalawi Sanggeni gadhahi salah lan luput. Sampun kaget lan sampun keplayu menawi tindak tanduk sak menika sampun rubedo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam kaki danyang ini danyang kanker sombong rukso dusun Temboro Cemoro Kandang. Kula aturi tindak datang beriking prayugo. Kula aturi tindak datang beriking prayugo. Kula aturi jari ngan sekecoh semen gondo semen rosso sarini menyan sarini kembang pecok bakal kang cumawis. Sugu sekul suci suko arum melati arum gondo ini seneng seneng ora seneng mugi. Kula ngatur odo mateng ingkang bau rukso dusun Temboro Cemoro Kandang. Kaki rekso ini rekso kang rekso anak adam sedoyo. Kula aturi tindak datang beriking. Kula aturi jari ngan sekecoh semen gondo semen rosso sarini menyan. Sengkolo teko etan baling etan. Sengkolo teko kidul baling itul. Sengkolo teko kulon baling ulon. Sengkolo teko lor baling alor. Biar padang terawangan tak biar padang terawangan kang sejati kang ono etan kang ono kidul kang ono kulon kang ono lor tengah kang junem padang adang renggora ayu selamat roso roso rumong so rumang sana ono marang sing gawe uri perinolan wengi keblat papat tanpa larapan niat ingsun ngaji jurang penatas penatas kang sejati sejati ini roso roso kang sekti sekti saking kersaning Gusti Putra Mandala.